Wong pedalaman, wong pedalaman. Oke guys, saiki kene ngopi nang Bondi Alas ndi iki. Iki adoh iki teko pemukiman warga pedalaman iki jauh sekali. Loh. Langsung ae wis digas ngopine lho. Kayak ini. Melintasi gunung, melewati lembah, sungai mengalir indah ke Sriyama bersama teman. Ono bangunan ahli, Bu. Bangunan londo kaya iki. Londo kalau mbek joker. Banyune romusu. Tuh, mari udan yo apa? Ono rusak-rusak lho. Apa gue? Rusak duduk lagi. Kok pedalaman? Kok pedalaman? Loh. Oh. Sempak itu coblok. Oke, coblok. Oh, tadi kita ngomong ke kono lho, guys. Sempake sampai coblok iki dhek Indomaret gak ono sempak kaya ngene iki. Iki asli pedalaman kene iki. Tuh, kademen guys, njaluk kopi iki. Aku main gawe siji, tak kon rene gak gelem areke. Oh, tak gelem soal isin. Wong pedalamannya duwe isin ya. Iya, iki kopi. Iya. Wow. Oh. Tadi saya ingin kopi.